hamo maksudnya ati pawi sandang kairing onggang pengantin. Kasta dening salah satunggaling duta saraya saking keluarga luhuring maring penganten kakung lan penganten putri ingkang sampun kadhawuhaken miturut catataning usnya sang caket Sultan Gantal ingkang kinarya bebalanging penganten kekalih Gantal dumadi saking suruh kang matemara tinang sulan lawe wenang suruh lamun dinulu siji rumatan korpen nanging yen dikit padha rasane muko pralambang sanadyan setunggal priya setunggalipun manudya ananging Puspinasti pinangka jatuh kramane temanten kakung balang Gantal ana ing jajaning penganten wijiaken ana ing ampeyanipun penganten kakung pasemonipun ing madyaning Balewisma Yamen yang sepunika tasih kedah ngemutaken sasana papan Renggawa Semastani papan ingkang endah edilan peni ron-ronan awani wilis tinata urut carwi patut sesekaran Moncowarni pun Orsepo lajeng ibu nyuwun pirsa dhateng bapak pripun Pak abot Gunakaya tiyang kakung Musda Mahemah menika wajib paring nafkah lahir lan batin dhateng garwanipun wong lanang kuwi wajib pasanipun Rama lan Uburampe Gunakaya menika dipun titipaken dhateng Rama lan lajeng pamila ing kiri kalengganika kaustingal Mas Nandu ingkang sepisan ndulang garwanipun kosok wangsulipun Mbak Cinta ugi ndulang kawitan guyub lan rukun sedaya kepalan bakamila sedaya bintu bakal srimo sedaya badhe nampi ampun Denya tresna